Hai para penggawa-penggawa Satria Subon, sampean aja enak tumanina jumeneng ananing sejroning padepokan. Yah, sawangan dening pancaindrane sampean kabeh. Ana salah sawijine klebet-klebetan sinatria ingkang arep gawe huru-hara dateng padepokan. Mula ing semono, kulalan sampean sedaya samia empak merbayaksa dang dena cangcut tang taliwanda. Kepung sinatria mau. Maju! Maju! Maju sinatria. Oh!
Papa ini lah bos Matius. Mama esok besi kalimu sarang mama eliane gadi. Tiruan Rangga. Ibu Jasmini si paling orang Minangkane wajah. Ait. Hahaha.